Iki lho Magicome dandani. Ki engko nek gak didandani gak iso buka engko sore kok. Nyapu awet mau dung barbar. Pantesan. Lah wong nyapu dengkule dicekeli kok. Mulake abot nek jangkah. Nyapu ki biasa wae, Pak. Tangan tengen nengkeli sapu, tangan kiwa gak isah nyekeli apa-apa. Benar cepet. Ya. Mau wis tak omongi ya, Pak. Nek nyapu tangane sing siji ki gak usah dikok dengkul, gak usah dikok geger. Biasa wae ngono lho, Pak. Biasa wae. Nah, tak contoni. Wah, tutungno dhewe. Tak dandani dhewe Magicome. Suwen. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun dandan Magicome. Muga-muga dadi amin. Oh alah, jebule kabele pedhot to. Nak terima kabel pedhot tak aku iso dhewe. Lah kok telu sing pedhot. Oh. Sing merah iki kethuke apa ya? Alah, paling sing merah kethuke putih. Wong nyatane bendera Indonesia kae merah ya kethuke putih, Dek. Lah sing siji iki kethuke sing ndi ya? Alah, iki kethuke sing tok bodi paling. Kenapa Ibu? Strom lho, Pak. Lah apa iso kestrom? Ki mang Magicome tak dandani dhewe. Tak cupno le, aku malah strom. Lah kok gak gelem ngenteni aku? Ngenteni kowe ya kesuwen.